kali seni gawe nasli kali seni kejawe nasli sesepuh sedaya kali sandiwara Indra Putra pimpinan Rendra Mulyono Putra palindungi Bapak Letnan Toto Sugianto alamate sing cakingan sing cangkingan kecamatan Kedokan Bunder Kabupaten Indramayu sesepuh Sugeng Rawa kali seniman lan seniwati manunggali budaya seni warisan sing paralali warisan sing nenek moyang kita seniman beli bakal luntur seniwati tetap jaya lan abadi sandang kelawan pangan gumelar ning alam lair yen kula kudu sepikir ning segala laku yen ringan sama dijinjing yen berat sama dipikul yen berat sama dipikul Junggang mayang pamikula dega-dege sampean minang kasih dadi soko gantine selamat datang sarang bapak tuan rumah selamat datang malisan nyonya Priki tuan rumah gede sarang sesepuh gede para undangan sedaya mah sami-sami nyakseni punten Kakang Ki Pacar Buana sebenarnya sun rasanya seneng atas kekompakan KB para kolmak Sumedang tapi dibalik itu ulang rasanya kaget sawise anrima surat undangan saking panjenengan apakah wonten keperluan ingkang kados punapa tinggal gelar waca para kabeh kolmak Sumedang sumangga Sili asa, sili asu, sili asilan sesama lang bebaturan bapak tuan rumah nyonya Prigel tuan rumah orang lali sarang sesepuh keding melolong mata munangin
Sakecap bisa ngucap ning batin gawe penasaran ning atine sesepuh sedaya bapak tuan rumah melolong mata monangen aduh eman duh dihormati Pak sesepuh tumaritis karo mama tuan rumah ibu hajat bapak hajat karo pangarap dulur dewek sareng ibu aja sing ditembangi karang kendal kalimu bapak aja ngajarkan nambah ketemu pangarap nih sedulur dewek sareng wong Cirebon gede sareng wong Cirebon sing ditembangi orang namanya Citra wong Cirebon namanya Citra wong Cirebon layung sore pada ngendi katon bae sekloyonge Aduh, emosi bahat tua-tua kah? iya wis pada kumpul kabeh Sampun kah? alhamdulillahirabbil alamin Ki Gedeng Cikoneng wisana Ki Gedeng Cihaur ana Pangeran Mantri hadir kabeh para polmak Sumedang rarampiakan ninggalaken pendopo Sumedang sampeyan kisah baru sapa tambu apa margane sampeyan tak kumpulaken ning dina kiyen laning pemrapatane dalan ingsun mandeg lakune sampeyan tujuane Kakang Pacar Buana ngemban perintah sing dalem Sumedang perlu tak sampaikan karo sampeyan ana tugas sing banget banter ayi tugas setanana lian Kakang Pacar Buana gawa sampeyan keperintah ongkon mapak penganten lanang oh Mapak pengantin lanang. makin kemenang-menang Doro Sasmita Kiar Pajatan rayi Masya Allah. Dados paribasane ning sejabane kraton akeh umbul-umbul bok penawak ana salah sijining tampu mancanegara tekan Sumedang dados arep kalangan ria-ria arep ana ria-ria Kanjeng Bupati Sasmita kan dua anak wadon nggih Dewi Ratna Pengasih arep dikawinaken kelawan bocah sing dermayu anake Yageng Sumur Serek wong ngeretan kok dingin kah kok mangsa iya artinya seorang bupati bebesanan Jeporo Ki Ageng Eretan apakah beli salah pilih kayak dene Doro Bupati konon kah nah justru kita melaku meneng soten jare deok ngapikiran barang anu kita kuis pernah dolan pada waktu nentukakan hari hak perkawinan ijab kabul Ratna Pengasih lawan Jaka Permana sing diperintah Kakang Pacar Buana begitu tekang kana wis karwan umay ning pinggir laut doyong ngalor doyong idul jelasnya mah besane bupati ki wong ora duwe Masya Allah artinya wayang temen jare tangga negara artinya mangsa iya konon kah bebesanan aduh jare menurut pendapat kula maya bener kono kah nah ana paribasane kono kah bakal bupati besanane serendah-rendah kan karo wedana
anaknya camat, anaknya camat, umpama beli nemu pisan anaknya kuhu, anaknya guru barang kuhun seorang Ki Ageng. Aduh, berarti punten kakang ya Ki Ageng Sumur Seret gede derajate yang ngono. ya Ya besanan karo Bupati Sumedang. Waduh, hebat. jare pada umumnya milih jodoh iku ngitung sing babat bebet bibit bobot Oh, lebak kono. keturunannya siapa, kemampuannya apa, Punyane sepira. punyanya sepira. Cukah lakune. Nah, cuman mengkenen lagi aja maido ning nasibnya Ki Ageng Sumur Seret sebab jare sinalokane kirang ngawarsita jodoh pati bagja cilaka dudu ning tangane kita manusia. Ingat harga diri uang lanang sing dadi laki najan cuma Mamai Bagas. ning omahe siang ora sudi yen ati sudi Mamai Bagas. nyata terang-terang Matur nuwun Mamai Bagas. kamerung loro kita kudu pegatan najan metu awak abang disayang orang Mamai Bagas. lawas serumah tangga Aku Bapak Kowo, Bapak Kowo. Bapak Lurah ini kan lagi bengi aja gelem karo kita yen arep milih dunya lagi bengi angepani kita terima sedih sendudu ganteng nangapa sirage kembali kasih salam kangge ya YouTube di lokasi Mamai Bagas si gue bos Kerawang kediknya Mamai Bagas Bapak Bagus bos Kerawang aku pengantin sunat kangge masyarakat Tumariti saya kediknya pengantin sunat saya kediknya maning kangge budaya api sisi lapangan kangge budaya ji aku Bunda Laura kita wong melarat mlaku ning dalan kecipratan orang nganggo sedan cuma gawa badan kepanasan keudanan aku sing video syuting hormati maning kangge mama Mamai Bagas. Matur nuwun Mamai Bagas. Mamai Bagas bos Kerawang nanging harga diri wong lanang sing dadi laki najan cuma andon ning omahe sirah ora sudi yen ati sudi larang nyata terang-terangan di kamar wong loroan mamaku kita kudu pegatan najan metu awak abang disayang orang dilarang iya lawas serumah tangga yen arep milih ganteng lagi bengi nangepani kita gelem yen arep milih dunya lagi bengi nangepani kita terima Sugi pasar-pasar ganteng ngapa sirah
kawin tekak marah kakang Adipati Sindu. Ya nu bana mangkonon, teni kabeh prajurit Sumedang. Sila kabeh sing laksanakan tinggal, sing set laksanakan kincang itu mindakan priangga di sini. Tupaka marang Gusti Adipati Sindu. Gusti Adipati Sindu. Mama kuwu ajak kalian nih. Gak usah perangkat desa. Tosi Kalibanda. Sampai cedak tumpani barang tempat bangunan Gusti. Apakah polsek kayak gede nih? Ulang apa sedaya apa prajurit si Sumedang. Dandana makan prayitno. Si sengaja dia bakal atur sebak lawan panjenengan dengan Gusti. Siapa sih maju? Aku tumariti. Hormati bapak ibu tuan rumah. Mamaku mama tutu. Mama Buaya. ayo bagai pinakasi di kembang. Ya benar-benar orang seranter. Ayo bagai Harapan marami pati sejus. pinakasi muara baru dewe. Ajak kesuwen. Sakian ajak kesuwen. Ayo kita makat bebarengan karo babaturan. Marani mang mana? Arakan jadi aku. Loh, ayo. Pada makan. Topi mimi topi. Pada mangan. Maju dikit apa sedok mirut dikit. Oh, ya minum dingin hormati bapak ibu tuan. Bapak ibu tuan ini masih lagi aja. Ya ini Mama Citra. Ada pada joget mau kayak batur. aja. Incer. Ya benar. Barang. Ya wis. Mimi Citra Mama Citra wong kapetangan. Resmi. Orang lali sarang wong Cirebon kedi. Budal Laura nih. Bapaknya Bagas kedi. Bapaknya Bagas. Ditarik dol. Riwil kendaknya. Orang lali sarang wong deda kedi. Wong deda wong dewek sedulur kula dewe. Siap. Hormati. Apa? Makan. Bos. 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 Mas Adi. Bos. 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 Mas Adi baru kasih tembang. Asik. Asik. Kalau tilik sabah gedang. Bos. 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 Ayo Rut. Orang lali kang Adi masih kedi. Mama Jaka, Mimi topi, sing bajari minangkane ayah bagas minangkane sing muara baru dewe. Mimi topi, Mimi Citra, minangkane sing bajari bapak. Ayah bagas sing muara baru. Ayah ade, papaya dong sing hormati. Bos Adi, Kang Mas Adi Barokah, minangkane bos Tanggerang dewe, minangkane bos Tanggerang Kang Mas Adi Barokah dewe. Ratna Pangasih sengaja ninggalaken panggonan keraton dalam Sumedang. Sujare dewek si lagi duweni tujuan kepengen ketemu kelawan Kang Mas Jaka Permana.
Senalika mau janjian ketemu kelawan Denaisun tepatnya ning jam 12. Cuman sampai saat saiki Kang Mas Jaka Permana durung ana teka-tekan. Ora lali sareng Mamae Aji sing ngormati Mamae Dani Bapakna Dani Bos Bogor dewe. Memang blitek pungkiri kelawan Rene Ratna Pangasih. Sedelat maning bakal kejajar pasang tepung dadi sawiji kelawan Kang Mas Jaka Permana. Tentunya ini Sumedang bakal meriah acara pesta perkawinan Ratna Pangasih. Undangan pirang-pirang undangan. Tentunya sekabe bebaturan bakal ngumpul bebarengan kelawan Ratna Pangasih. Cuman ora biasa-biasanya teman kok saat-saat sakit selalu rindu kelawan Kang Mas Jaka Permana. Ora lali sareng Kang Mas Aji Bokoroka Kang Mas Aji Barokasi ditumbangi. Senajan Kang Mas Jaka Permana kehidupan sehari-harinya biasa, cuman singaran cinta orang memandang harta kelawan tahta. Senajan kehidupan Kang Mas Jaka Permana cuman sederhana, tapi kulanya suka kelawan rima, kulanya demen kepengen bisa tepung dari sawiji. Duh Kang Mas Mas Jaka Aji Barokah minangkane bos sing Tangerang Kang ngormati Mama Aji Mama Dani Bapakna Dani Bos Bogor sing sing aran wong demen bawa rasa kekatonan ning pelupuk mata. Kanggo ngormati sing duwe hajat Bapak Hartanto uga Ibu Yani minangka tuan rumah. Kanggo kacung pengantin sunat kacung Adel, pengantin Rasule Nok Adelia Tantri. Ora ketinggalan kanggo ngormati sedulur ADS fans Indra Putra, Bunda Yuli Sang Ratu Sawer, Mamai Agi sing duwe Singapura, kanggo Bunda Novita sing duwe Hongkong, kanggo Miminung sing duwe Hongkong, Mamai Bagas sing duwe Cirebon, sing duwe Dermayu Hongkong. Jaluk lagune Titip Rindu kanggo Mimi AR, Mimi Dede, Kacung Adel, pengantin sunat singaran ing Taiwan. Kanggo sekabehane bae sing lagi ana ning luar negeri, lagi dadi pahlawan-pahlawan devisa. Bunda Agni Muntaza, Jagewaras Yanok, Super Sesial, Papa Yohan Doko Wong sing paling eman lan sayang. Kanggo Mas Kamerame, Zona Production, mat kerja sama sarang Indra Putra sing lagi lab training. Mimi Dede ya, Mimi Selen calok bongas, Tuti calokasi, Mimi Citra sing duwe dadali Cirebon. Mamaku uga kanggo seperangkat desa ingkang kula hormati, para undangan Mama Bagas. Telung tahun lawase suning ke tempat panggonan, kangen diketahan rindu ning kampung halaman. Kilangan batur uga sedulur, rindu ning uga si Bapak. Bunda Yuli Sang Ratu Sawer, Mama Bagas sing duwe Cirebon, Mimi Citra sapami demi cita-cita Mimi Jaka, saksine Indra Putra Mimi Jaka, sedih sing tek simpan Mimi Jaka, seneng sing dikatonaken Mimi Jaka, Mimi Jaka. Kadang sun nangis sakit dewe kan
Kesuwun Bunda Yuli, kesuwun kanggo Mimi Novita, Mimi Iis, Mimi Nung, yaitu tecan lokasi Bunda Agi, Bunda Agi.
Papai Bagas. Duh Gusti Kang Maha Suci, rasa pepundulan teman isun Ratna Pengasih dodok wis pegel dodok ngenteni Kang Mas Jaka Permana toli apa wis biasa dari wong lanang sing akeh mulur janjine padahal janji jam 12 sampai sekin wis liwat ning jam 12 balik maning bae enak mah temen-temenku. Aduh, Kang Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, apa? Kesel kula nek Kang Mas. Pegel nunggu-nunggu sampean. Emang bener kesalahan marang pribadi ini si kakak. Janji singawit jam 12 awan. Sekian wancine wis tengah loro. Tentu neng diri neng saliramu jental jentul dewekan nunggu kehadiran diri neng si kakak. Namun Raji, sumur sere tentune aduh. Antara perbatasan Sumedang kelawan Dermayu minangka dari ujung tombak pertemuan diri nengi si kakang kelawan diri nengi saliramu. Emang kakang bersalah sedurunge ngomong lui lanjut jaluk ampura segala keterlambatan diri nengi si kakang. Durung apa-apa sampean wis loya janji. Manda temen lama nulis ketepung dari sawiji lawan Ratna Pengasih sampean Kang Mas. Aja gawe kecewa ning direne Ratna Pengasih Kang Mas. Kulaku eman, kulaku sayang ning sampean. Matur kesuwun dihormati ning wiya topi. Saraning mamae topik keding mimia citra pinakane wong Cirebon ngaturaken kesuwun sanget matur kesuwun sanget mimia topik mamae topik Aja dure-dure perjalanan sampean adoh kepengen nemoni isun Ratna Pengasih. Adate Kang Mas. Singaran cinta iku butuh pengorbanan. Pengorbanan dudu masalah harta lawan benda. Perjuangan tenagane sampean uga termasuk pengorbanan membela cintane sampean lawan kula. Belajar sing setia, belajar sing tepat lawan janji Kang Mas. Memang bener Rai. Yen setuhune segala sesuatu tumindak sarta lumaku manungsa kang sumrambet ningalan dunya. Kang Mas. Serta anane kedisiplinan apa maning janji. Janji lamun sekiranya ora ditepati sama hale diri ning si kakang berdosa. Ku ngerti sampean. Sebab luwih berat janji tenimbang emas sekintal ning paribasan. Leres. Tapi ampura diri ning si kakang. Musti neng diri nengi saliramu ngerti, ya. Kayak deneng diri nengi saliramu umpamane kepengen tumekan neng pemerintahan dalam Dermayu tepatnya neng sumur sere. Nggih Kang Mas. Kelawan kendaraane saliramu kereta kencang. Tapi bagi pribadi neng diri nengi si kakang lumaku Raji. Nggih Kang Mas kula paham. Ya. Maka diri nengi si kakang terlambat nemui diri nengi saliramu. Kula lewati Mama tuan rumani nangkane Bapak Mahadi sareng ibu turine keding sareng Bunda Aryatine keding Bunda ya Aryati masih nyakseni
pada intinya mah kula kuatir, kula ku cemburu ning sampean. Kuatir sampean mampir ning wong wadon sejen Kang Mas. Sebab ratna pengasih cintane cuman kanggo sampean sawiji, ora terbagi kelawan wong liyane Kang Mas. Bobo Mas, ratna pengasih. Timbalan. Justru kebalikan pribadi ngisi kakang ketika diri ngisi salira mau ngomong temenan sayang lawan pribadi ngisi kakang. Terkadang kayak diri ngisi kakang laksana kayak wong mimpi ning siang hari. Bisane diri ngisi kakangan di kakang kayak mengkonon ndelengaken harkat diri ngisi kakang derajat pribadi ngisi kakang dibanding lawan diri ngisi saliramu. Si kakang cuman sekedar rakyat jelata, artinya putra seorang kiageng, bahkan ning sadina-dinane diri ning si kakang rewang gawe kelawan Kanjeng Ibulan Kanjeng Rama. Paribasane luru kanggo dahar, esuk luru sore dahar. Tapi dibanding pribadi ning saliramu, putri seorang pemimpin dalam Sumedang, sembahaning rakyat dalam Sumedang. Apa beli izin? Bakalnya suatu ketika engkau inangkane bos sanggrang ora lali mamae ajine gedhi kangge ngormati mamae Dani bapane Dani pinangkane bos Bogor dewe ora lali aja deh pikiran sing kaya konon Kang Mas. Aja dure-dure sampean wong beli duwe. Aja dure-dure sampean wong dadak luru. Senajan sampean wong beli duwe Kang Mas, tapi kulane demen ning sampean. Harta, benda, dudu jaminan kanggo menuju ning kebahagiaan Kang Mas. Urip bergelimangan harta, tapi ning sejarah rumah tangga tanpa didasari rasa cinta ora bakal bahagia. Tapi kula bahagia lawan sampean. Kula seneng senajan sampean wong ora duwe Kang Mas. Sing percaya kelawan kula ratna pengasih. Lalau mata munangan Bunda Aryati Ibu tuan rumah minangkan ibu turi sareng mama tuan rumah Bapak Mahadi kendi beli wadah toya seumur kula welasi Bapak tuan rumah Bapak Mahadi sareng ibu turi nek kedinggonya prikil tuan rumah Singorati minangkane Bunda Aryati Bunda Aryati sareng wong Cirebon kedhi minangkane Mimia Topi Mimia Citrani syukur bangsa kumayangan sejatining diri kanakan nangis selawan ngorongokaken pangandikan yang saliramu harkat telan derajat dibanding kelawan pribadi ning saliramu laksana antara bumi kelawan langit tapi seolah diri ning saliramu nerima keberadaan diri ning si kakang kang senyata justru diri ning si kakang khawatir kelak di kemudian hari dadi sawiji maka paribasane saya enake dewek kadang-kadang wong wadon ngomong lan ngandika terhadap ingsun sing dadi laki. Senajan wadon apa wadone Kang Mas, rambut oli pada irenge, tapi isi hati manusia beda loh. Ana sing duwe sifat kaya konon ana sing duwe sifat nerima ning keadaan ya ana Kang Mas. Bobo Mas beli taksa. Mungkin Kang Mas, hitung-hitung kang wong lepas kangen nek kula lawan sampean. Mamai Bagas, Mamai Bagas, Mamai Bagas sing duwe dermayu Hongkong jenang Arul. Mamai Bagas katuran wilujeng kepanggi
Salame kanggo Bunda Yuli Sang Ratu Sawer, Kang Tono sing duwe kumis canggih, Mimi Iis, Mimi Nok Novita, Mimi Agi, Mimi Nung sing duwe Hongkong. Kanggo Bunda Agni Muntaza, Yayu Tuti Calokasi, gak kanggo Moms Lina Mojang Majalengka, kanggo sedulur ADS khususnya pemuda-pemuda Kedaton sing lagi pantang lewat live streaming, Kang Ano Bosendog, super spesial pepehan doko sing paling Wong petakannya gede. Semoga terhibur sareng Indra Putra ya. Bapak Hajat, Ibu Hajat. di paidalan Mamai Bagas sing duwe lagu. Mamai Bagas katuran. Mamai Bagas, Papai Bagas kula aturi. Mimi tuan rumah. Mamai Mimi Bagas. tuan rumah, Mama tuan rumah. Semoga terhibur sareng Indra Putra ya. Mimi Nokvita, Mimi Noktur Alisa bekas tuan rumah, Mama Kaji Cincong. Antara dermayu Asik Dermayu Hongkong. tolong kakang aja bohong. Oh iya. Sing melasa ning wong wadon. Bunda Yuli Kang Tono. Aja gawe kula nangis ketua. Obat Papai Bagas. Bagas, Mamai Bagas, Papai Bagas, Papai Bagas, semoga terhibur sareng Indra Putra. jare pengen gawe umah. Asik. Bagas, Mamai Papai Bagas, Bagas. kula mangkat demi dika. Mamai Oh, iya. Bagas, dilawani ADS dalan. Ades. Sampeyan ning omah malah demenan. Papai Bagas, Mamai Bagas. Semoga terhibur sareng Indra Putra. Katuran Papai Bagas. Mimi Hadijaya sing duwe Subang. Mimi tuan rumah, Mama tuan rumah. Mamai Bagas sing duwe lagu. Mimi Nung sing duwe Hongkong. Mamai Agus sing duwe Singapura. Mimi Nok Novita. Wong wadon lagi kerja sampean sanja kula ning kene kengelan sampean dolanan wadonan. Asik Papai Bagas, Mamai Bagas. Papai Bagas wong bedali kaya kramas geni wong dihianati. Papai Bagas terus. Kanan kula oliye kecewa Mamai Asik Bagas. Mamai Bagas, Papai Bagas. Percuma kula mola Bapai Bagas kanggo apa? Papai Bagas, Mamai Bagas, semoga terhibur. Gawe umah Papai Bagas, Papai Bagas. Kula mangkat demi dika. Dilawani ADS dalan. Asik. Sampeyan ning omah malah demenan. Papai Bagas, Papai Doko, Dipaedalan, sing duwe sabar segala. Papai Bagas, pahlawan syahdu Korea. Nok titianter, kacung ikin singge pelakor. Kang Nok Dewi singge Hongkong. Papai Bagas, pahlawan syahdu Korea. Di paidalan Mimi tuan rumah. Opai Handoko sing haur gelis Makarjati. Wong wadon lagi kerja sampean sanja kula ning kene. Opai Handoko Sampean lagi haur gelis Makarjati, semoga terhibur sareng Indra Putra. Papai Bagas pahlawan syahdu Korea. Kacung ikin sing duwe pelakor. Bapak Gede
Papai Bagas, Mamai Bagas, semoga terhibur senang Indra Putra. Seti wong dihianati pengorbanan kula sampean Ibu Jaya kaya percuma kula mulang kanggo apa Papai Bagas Opai Handoko, sing duwe makarjati haur gelis. kesun tolong kakang aja bohong kakak doko sing melasa ning wong wadon awe kula nangis ketun Opai doko Opai doko Opai Handoko, sing duwe haur gelis. Jare pengen gawe kasih duwe pelaku kula mangkat demi di Papai Bagas pahlawan syadu Korea dilawani ADS dalan sampean ning omah malah demenan. Atur nuwun Papai Bagas. Salam kanggo Mamai Bagas, semoga terhibur sareng Indra Putra. Dibaca bae ya Mas. Dibaca. Saking Ibu Jaya, Papai Jaya, Mamai